Wa amal akhbaru, 6 ayat tadi. Wa amal akhbaru anapun utawi pira-pira hadis kang mertelakaken tentang fadilatut taklim iku kala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma atallahu aliman ilman illa akhadha alaihi minal misaki ma akhadha minan nabiyyina ayyubayyinahu linnasi wala yaktumuna. Ma ata ora paring sapa Allahu Gusti Allah ilman ing ilmu. Ma ata ora paring sapa Allah aliman ing wong kang alim ilman ing ilmu. Tidak pernah Allah Ta'ala memberi ilmu kepada orang alim illa akhadha angin ngalap sapa Allah alaihi ing atase aliman minal misaki saking janji, kecuali dia mendapatkan janji. Makanya sampean dijadekno wong alim berarti mendapatkan janji dari Allah. Angel ngeten ya. Gak ngaji kongkon ngaji, lek wis ngaji jadi wong alim berarti kamu telah mendapat ikatan janji dari Allah. Ikatan janji yang berat. Janji apa? Ikatan janji maing janji akhadha kang ngalap sapa Allah ing minan nabiyyin. Niku sebagaimana Allah Ta'ala menjanji kepada para nabiyin. Di wong alim dikai janji karo Gusti Allah, dikai tugas karo Gusti Allah sebagaimana Allah menugaskan para nabi. Apa tugase? Ayyubayyinahu. Ayyubayyinahu ing yen mertelaken. Dan iki ora yubayyinunna ora. Ayyubayyinahu mufrad. Ayyubayyinahu ing yen mertelaken sapa se aliman ing ilman linnasi maring manungsa walayak tumuna lan ora padha ora nyimpen sapa se aliman ing ilmu. Apa janji yang telah diambil, yang telah diberikan oleh Allah terhadap aliman dan terhadap para nabiyin, yaitu jangan sampai ya, yaitu harus menyampaikan dan menjelaskan ilmu kepada manusia dan tidak merahasiakan. Nah, niki kuwabeh nggih namung napa menjelaskan hadis dan Quran untuk fadilatut taklim wa ta'allum ngoten mawon, enggak perlu diperdalam, yang nanti akan ada pembahasan bab ilmu wajib, ilmu kifayah dan seterusnya, itu nanti akan dibahas dengan cara detail. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, lama ba'atsa ing dalem nalikalane ngutus sapa Rasulillah Mu'adzan ing sahabat Mu'adz radhiyallahu anhu ilal Yamani maring negara Yaman. Nabi sahabat Mu'adz diutus oleh Allah menjadi gubernur di daerah Yaman. Biyen niku Yaman satu negara dengan Mekah, satu negara dengan Madinah, hanya sebagai gubernurnya saja. Walaupun sampai wafatnya Rasulullah, Sayyidina Mu'adz tidak ngerti wafatnya Rasul karena masih ada di Yaman. Nah, dan surat telepon ora enek, kantor pos belum enek waktu biyen. Lah, namun negara Indonesia sekarang dimulai dari Saud, ternyata Yaman sudah menjadi negara sendiri, Mesir negara sendiri. Padahal Mesir itu hanya sebagai provinsi asalnya, tanah yang ditaklukkan oleh Sidina Umar, masuk di dalam Emir Arab satu negara. Tapi oleh Inggris dijadikan negara berkeping-keping sehingga negara kecil-kecil. Nah, jangan sampai di Indonesia itu juga akan digitukan programnya, nanti akan menjadi negara kecil-kecil supaya sama mengundurkan diri. Tapi alhamdulillah tertangani dulu yang sudah berhasil mengundurkan diri niku Timur Leste. Lalu disusul Aceh, niku GAM, gerakan Aceh Merdeka kan keluar. Terus merenung Papua ini juga akan keluar, terus Ambon dan seterusnya. Tapi alhamdulillah tertangani semuanya. Makanya ada jargon NKRI harga mati. Sebab kalau sudah Dikeping-keping menjadi negara kecil-kecil, gampang penaklukannya karena tidak punya kekuatan apa-apa. Lho niku. Jadi diutus nang Yaman karena Yaman itu pemerintahan Arab, satu pemerintahan dengan Mekah, satu pemerintahan dengan Madinah. Sekarang sudah berbeda. Malah justru sekarang Saudi dengan Yaman selalu perang. Di bumi hanguskan Yaman. Padahal podo Islam, podo Islami. Aduh ya, dulu satu negara. Ya wis, enten iku pun. Lamma ba'atsa Mu'adz radhiyallahu anhu ilal Yaman, dawuh Kanjeng Nabi ngene, la ayyahdiya, demi yakti yen utawi oleh nuduhaken sapa Allah bika sebab sira Mu'ad rajulan ing wong lanang wahidan kang siji tok til iku khairun luwih bagus laka kedue sira minad dunya tinimbang saking oleh dunya wa ma lan perkara fiha kang sak jerone dunya. E Mu'ad, kowe tak utus dadi gubernur ana ing ya Mu'ad, ana ing Yaman. Kalau kamu bisa, kalau ada orang sadar masuk Islam disebabkan kamu satu tok ae, ini sudah kaya raya kamu, melebihi mendapatkan dunia dan seisinya. Nah, mulane nek kita golek dunia saisine kan yo kangelan, sampai kapanpun nggak dapat. Ya wis, kita berjuang agar orang bisa masuk Islam, agar orang itu sadar dengan melalui kita langsung kaya kaya raya walaupun maknawiyah saja le. Nah, akhirnya yo mangga. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ta'allama baban minal ilmi. Ah, mulane kaya ngeten iki, kaya Gus Miftah niku ya perlu patut diapresiasi, walaupun toh nggih ngoten niku, tapi banyak orang yang masuk Islam melalui dae. Kok dadi kolbuser ya masuk Islam melalui dae, wis kaya raya niku punan. Luwih khairun minad dunya wa ma fiha ngoten. Man ta'allama baban. Ngoten niku perlu dibutuhkan. Aja terus dibuli. Lah cara klira-kliru niku ya sudah wajar. Sing fase-fase gak iso ngaji niku. Apa maneh mlebu nang nggih nangge napa mlebu nangge artis-artis terus nangge lokalisasi ora laku lek sing ngalim-ngalim. Kayak ketemu wonge melayu wis wegah. Ngene butuh perlu dibutuhkan sing kaya ngoten niku ya. Nah, operasionalnya ada sendiri. Ngoten. Tapi senengane kita niku lek wis ora anu keliru wis dibuli ya ben sing kaya ngoten niku pancene operasionalnya beda, ndak perlu untuk kepandaian, kehebatan yang luar biasa ndak, tapi perlu strategis, cukup dengan kronyotan. Ngono-ngono kae kan ya gak perlu dalil, kalau dalil ya ora paham, ora ngerti ngono ya diomongi sing cara klonyotan kira-kira masuk akal ngoten mawon punan. Nah, niku penting. Nah, tapi lah sampean ngaji klonyotan apa masuk akal lagi wong sing santri-santri yo moh yo ngawur ae ngene ngoten anune. Nah, beda anune wadahe beda ngoten. Nah, ini perlu kesadaran untuk kebersamaan. La tadkhulu min babin wahid wa tadkhulu min abwabin mutafarriqah. Ngoten. Man ta'allama baban, man tasabani wong ku ta'allama lamun belajar sapa man baban ing sak bab minal ilmi. Liyu alima krento mulang sapa man nasa ing manusa. Utia maka den wae sapa man sawaba sabina ing ganjarane wong 70 apane siddiqon. Siddiqi, masyaallah. Siapa saja belajar satu bab dari ilmu saja untuk disampaikan kepada manusia, maka akan dikasih pahala. Nah, pahala 70 siddiqon. Sebab apa? Sebab ketika belajar ilmu, belajar menungso, belajar aku mengajarkan ta'ala baban liyu'alliman nas, ini akan bisa bikin sidik-sidik lebih daripada 70. Wong sing goblok-goblok, wong sing nakal-nakal dengan diajarkan ilmu akan tercipta menjadi sidik-sidik-sidik. Karena sak pirang-pirang wong nakal-nakal niku akhirnya lek wis dadi niku, wah, luar biasa, fanatiknya luar biasa. Kita tahu Sayyidina Umar yang paling kejam di dalam Islam, kepada Islam, tapi setelahnya jadi sidik, wah, luar biasa, malah justru menjadi jayanya Islam. Bisa kurang-kurang ngoten niku. Makanya Kanjeng Nabi dawuh sederhana, tapi secara akal sangat rasional. Wong belajar satu bab dari ilmu, tapi tujuannya untuk diajarkan. Juga cara mengajarkannya untuk melakukan perintah Allah, tidak saya ajarkan biar mendapatkan sesuatu. Nah, niku beda maneh. Nah, kan niku malih akhirnya setelahnya pulang ngelamar-ngelamar jadi guru. Nah, bukan karena sekedar aku jadi guru, ndak, tapi ada sesuatu. Buktinya wong yang pengen ngaji ni omahe ora oleh. Wegah rono rene apa-apa nih. Niku. Siapa yang belajar satu bab dari ilmu untuk disampaikan kepada manusia, diajarkan kepada manusia, akan diberi pahala 70, pahalanya sidik. Kenapa? Karena akan bisa membuat para sidikin-sidikin walaupun belum jadi, walaupun belum jadi. Karena sing dimaksudkan di dalam Islam pahala atau dosa itu bukan yang sudah nyata, akan tetapi sesuatu yang disiapkan untuknya sudah mendapatkan pahala, nek dosa ya dosa. Makanya al maksiatu maksiat aku termasuk apa, orang yang akan melaksanakan maksiat, man aradal maksiat, wong sing ngarepno maksiat ya fa maksiatun wa illam takun fi maksiat. Wong sing mengendaki maksiat itu sudah maksiat dan walaupun toh belum terjadi maksiat. Jadi man qaddama maksiatan, man aqdama maksiatan fahuwa asin wa illam takun fihi maksiatun. Nah, contohnya budal arep nyopet, wis manteng-manteng budal, wis kono tibae wakil polisi gak sida. Lah iki ya wis budal niku wis dosa terus, dosa terus, sak langkah wis dosa, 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 walaupun kenyataane ora hasil ngoten. Dan sebaliknya man aqdama ala ta'ah fa huwa muti'un wa illam takun bi ta'ah. Wong sing kepingin nglakoni taat kate nyampeno ilmu, ternyata enggak sida. Lah iki ya karena ada suatu mati dan seterusnya, tetap oleh ganjarannya menyampaikan ilmu. Sebagaimana hadis masalu hadil ummah kamatsali arba'ati rajulin. Umatku niki padha karo empat laki-laki, yaitu yang satu orang yang diberi ilmu terus ilmunya dan diberi dunia, diberi ilmu lan diberi dunia, terus menasarapkan dunyane seperti ilmune. Kedua ilmu tok ora dunya, dia mengatakan andai kata saya punya dunya kaya dheke akan kugunakan taat seperti dheke. Wa huma fil ajri sawa. Niki ganjarane padha. Nah, mlane penyakit yang di sana melarang untuk dijadikan kurban niku bukan penyakit yang sudah nyata-nyata penyakit yang mengurangi daging atau merusak daging. Nah, pelanggaran yang merusak daging atau yang mengurangi daging, tapi bukan berarti harus kurang dengan nyata, enggak. Tapi kalau dibiarkan akan menjadi kurang. Contohnya ketika digerbuk niku arep dirobohno, terus sikile pincang ya. Nah, sikile pincang. Ini kan tidak mengurangi daging sama sekali. Tapi dengan kepincangan ini, pincang ini menyebabkan kekurangannya daging. Karena kalau pincang, tapi yang pincang yang parah, Itu kalau makan nanti akan bisa berkurang walaupun sekarang belum. Itu tetap mencegah sahnya kurban, dalam arti tidak menggugurkan kewajiban bagi yang mengatakan wajib, tidak menggugurkan kemakruhan bagi yang mengatakan sunat muakkad. Demikian pula seperti sekarang yang namanya PMK. Nah, PMK niku penyakit mulut dan kuku. Begitu positif penyakit mulut dan kuku sekalipun masih ringan, belum kelihatan. Tapi penyakit ini dengan penyakit ini sudah akan mempengaruhi. Kalau dibiarkan nggak waras 2 dino akan mempengaruhi kurangnya daging. Walaupun waktu niku barusan loro, dagingnya sik utuh, tetep nggak jadi. Padha karo niku mang, pincang niku mang. Walaupun toh belum kurang sama sekali lah, digerebek terus pincang kan ya belum kurang sama sekali, terus titik kan ya enggak toh. Tapi tetap sudah tidak boleh. Makanya kata-kata merusak daging atau mengurangi daging itu halan au ma'alan. Nah, makanya enggak bisa dikatakan PMK kalau ringan ini tidak apa-apa. Itu beda. Lek penyakit, nah, lek sakit ringan enggak apa-apa, lek sakit parah enggak boleh. Nah, penyakit ringan parah itu ukurannya mana? Penyakit ringan yaitu ya penyakit yang tidak mengurangi daging mau terus, mengurangi daging ya pan pilek ngono kae ya. Rada meriang itu kan enggak ngurangi daging to. Walaupun pirang-pirang wulan pilek kae kan ya enggak marakno kurus. Nah, niku enggak apa-apa. Nah, ngoten. Ah, iku jenenge sakit ringan. Lah, sakit parah misalnya jantungan utawa ginjal atau apa, walaupun masih satu hari belum kurang dagingnya, tapi ini min alamat akan segera terjadi. Dan ini wis gak oleh. Niku diarani nah, sakit parah. Termasuk gudiken, nah, gudik itu gak mengurangi daging panggah lemu, tapi merusak daging alias gak enak. Nah, makanya sekarang itu pandemi sapi dan kambing, harganya daging lek sing tuku sing kena pandemi niku senajan tidak mempengaruhi pada manusia, tidak menular pada manusia, niku regane murah. Niki 50.000 pun oleh daging sing sapi sing ngono niku. Nah, sing sehat 120, sing ngono 50. Nah, ini milih ndi kira-kira? Lek dagang iku nek sing 50. Mergo wong ora ero, tapi rasane panggah beda. Beda niku. Wong pitik lara niku ya kan juga pengaruh, gak nular to. Rasane ya beda karo sing sehat. Ngoten. Ini Kanjeng Nabi dawuh ngoten. Wa qala Isa alaihi salam, man alima wa amila man tasapan iku alima lamun ngerti sapa man, wa amila lan ngamalaken sapa man, wa allama lan mulangaken sapa man. Siapa ngalim, ngamal dan mengajarkan, fadzalika mongko iku, fadzalika mongko utawi mengkono man iku yud'a den arani, den undang, dipanggil. Ah, yud'a den panggil sapa man, yud'a den panggil sapa man aziman ing wong agung, dijuluki wong agung fi malakuti sama. Wah, malaikat niku akan manggil sampean sebagai aziman, sebagai kiai besar, dengan catatan alima, amila, alama. Walaupun di dunia ora, walaupun di bumi ora, tapi sampean di malakuti samawat, dalam kerajaan langit terkenal tenar sebagai orang yang agung. Lah, ini biasa sedo ngono kabeh malaikat nangis, akhirnya udan do beres biasai. Ah, wa qala sallallahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iza kana ing dalem nalika tinemu apa yaumul kiamati dina kiamah, yaqulu maka dawuh sapa Allah Subhanahu lil abidina maring pira-pira kang ibadah wal mujahidin lan pira-pira wong kang jihad. Ati antarane abidin wong sing ngentu oleh ibadah. Nglentu apa ngentu? Ngglitu apa nglitu eh? Nglitu. Oh, getu. Wong keleng getu lek ibadah, wong getu lek ibadah. Wal mujahidina lan pira-pira wong kang jihad, getu lek jihad. Didhawuhi karo Gusti Allah, "He abidin, he mujahidin, udkhulu padha mlebu sira kabeh al jannata ing swarga." Nah, kiai kok ora di sampir, ora di senggol, lah kok abidin mujahidin kok mlebu swarga. Langsung kiai interupsi. Wa yaqulu maka interupsi sapa ulama-ulama. Gak terima. Dulu tunggu. Ada apa? Bifadli ilmina ta'abbadu wa jahadu. Maaf ya Allah, ada apa? Bifadli ilmina, dengan barokai, dengan fadoli anugerah ilmuku, ta'abbadu iso ibadah sapa abidin, wajahadu lan padha perang sapa mujahidin. Gak tak warai dhek ora iso ibadah. Gak tak warai fadilah jihad, gak bakal jihad. Maaf, semuanya bisa ibadah karena saya. Semuanya bisa perang karena saya. Wis ngono, nggih Gusti. Wa yaqulu moko dawuh sapa azza wa jalla, ya wis antum indi kaba'di malaikati. Wah, ngeten. Antum utawi sira kabeh indi dalam sanding ingsun iku kaba'di malaikati, kaya setengah pira-pira malaikat ingsun. Kowe iku kaya malaikatku para ulama. Wis ngono, isfa'u. Jalu syafaat sira kabeh, sapa sing kok tulungi? Tusfa'u moko den trimo syafaat sira kabeh. Wa yasfa'una moko njaluk syafaat sapa sing ulama. Niki sampean lebokaken, niki panjenengan lebokaken, niki derek kula, niki kanca kula, niki kanca kula ngaji, niki kanca kula maem eblekan. Ya ngoten niku wis dianu kae. Sumayat khuluna moko padha mancing sapa abidin, mujahidin lan ulama. Sumayat khuluna moko nuli mancing sapa abidin, mujahidin, ulama al jannata ing swarga. Wa hadza, tapi wa hadza utawi iki ulama sing yaqulu bi fadli ilmina, ulama sing iso interupsi kaya ngoten niku. Iku inama yakunu ang besine ana apa sih? Hadza iku bil ilmi al mutaaddi. Kalau belajarnya atau ngajine niku ilmu sing mutaaddi. Ilmu sing mutaaddi piye ilmu sing mutaaddi? Ilmu sing mutaaddi bi ta'limi kelan den ulangaken, nek gak diulangno ya ora iso mengatakan bi fadli ilmina. Bagaimana duwe ilmune ora dikekno karo wong? Gini ku dengan taklim, bi taklim lal ilmi ora kelan ilmu alazimi kang lazim. Lazim niku ilmu yang gak mbrentek maring maf'ul bih, layak tadi lan maf'ulin bihi. Alladzi kang la yata'adda kang ora muta'addi wa ilmu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Inna Allah azza wa jalla iku la yanzi'u ora nyepot sapa Allah ilma intiza'an kelan nyepot temenan minan nasi saking menungso ba'da yu'tiyahum ing dalam saksi ento paring sapa Allah ing nas iyahu ing ilmu. Jadi ilmu itu kalau sudah diberikan kepada seseorang, kepada ulama, tidak akan pernah dicabut lagi oleh Allah dari dadanya ulama. Dari dadanya ulama. Tapi walakin yazhabu tapi ning ngilangaken sapa Allah ing ilmu bidzihabil ulama kelawan ngilangaken ulama. Tapi ilmu akan bisa hilang sebab hilangnya para ulama. Fakullama dzahaba moko dalam kapan-kapan budalan utawa ilang sapa alimun wong alim, dzahaba mongko ilang bima kelawan azab zabul alim awa bima kelawan dzahaba budalan apa bima perkara ma'au kang serta-sertane alim. Jadi kalau memang orang alim mati, ilmunya juga ikut. Mati. Minal ilmi hatta idza lam yabqa, sehingga ing dalam marikalane ora tetep sapa illa ru'asau angin pira-pira kiai-kiai juhalan kali pira-pira kang bodho. Dadi sakwise wong ngalim-ngalim gak enek, sing enek kiai-kiai bodho. In su'ilu lamun den tekoki sapa ru'usan juhala aftau, mongko padha paring fatwa sapa ru'usan juhala bighairi ilmin. Fayadilluna, mongko padha kesasar sapa ru'usan, wa yudilluna, lan padha nasaraken. Kalau kesasar tok sik lumayan, kesasar lan nasaraken iki apa saiki ya wis kaya ngono apa ngoten iki. Para kiai-kiai sing ngalim-ngalim, sing ahli akhir sudah enggak ada, yang ada banyak tinggal ilmu-ilmu atau kiai-kiai sing urusane kiai dunya, masyaallah. Tapi yo dunya-dunya kiai ngoten. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man alima ilman, man tasabane alima kang ngerti sapa man ilman ing ilmu, fakata mau mengko ngerahasiaken to nyimpen sapa man ing ilmu, al jamau mongko ngendhalekaken. Di lek basane niki lek sing dikecek ngono lho. Ngecek apa diborgol. Kercek niku diborgol, biyen dikecek saiki diborgol. Al jamu mongko borgol iman sapa Allah yaumul kiamah bil jamin kelan borgol minarin saking geni. Kaya apa panase wong ora usah geni ae larane kaya ngono, apa maneh karo geni. Wa qala sallallahu alaihi wasallam nikmal atiyatu wa nikmal hadiyatu kalimatu khidmatin tasma'uha afatatwa alaiha summa tahmiluha ila akhin laka muslimun. Nikmat iku sak bagus-baguse itu. Ndak to. Ben anu. Kuwi sedasa. Nggih to? Nggih. Nggih wis. Ya pun ngoten mawon. Sampun. Masalah lek diwaca ngeten iki lek terus-terusaken kan mboten wonten anune to. Nggih pun. Nggih, nggih, nek liwat monggo.